Aku ndek bolos sitok iki ya Allah, jen gak telintil-lintil lesu. Aku ndek bolos sitok iki ya Allah, jen gak telintil-lintil lesu. Makan bosok. Kowe lo ngrepot yae. Mek ngrepoti tapi kowe sing gatel nih, ati. Kowe iki ayu-ayu alan ngono. Mosok. Ya Allah. Nek ngerti apa layake umur sakmene kudune wong wis ngerti momen. Lah iya, isik pecicilan, isik pecicilan ya. Pecicilan kan iya. Ning nomi Lho hidup ki jarene hidup ki kon nganu. Kon nikmati, ya wis tak nikmati ya timbang meneng sampe bongkok. Ya ora. Wis aku kan njaluk cendolmu. Yo. Akbar erar medali koyo aku dan mburi ya yo. Oke, halo say. Utang cendol sing iki lho. Kemari. Nah. Kayak tuwek kae gitu. Iya. Heeh. Lek monggo aku tuwek-tuwek iki jek ayu-ayu lho, Brak. Ndang po. Utang. Jadi mobil kowe iki ngene iki. Yo alah matur suwun. Matur nuwun opo? Piye to karmu iki? Aku dikek cendol matur nuwun kok cangkepe deloken ngono ketok. Mosok enten tak? Komandra iki kupinge budheg jak omong lirik enggak krungu. Lah iya. Krungu to? Krungu tak ngomong ngene mau. Krungu to. Berarti ora sowan kupingmu. Wis. Boloku. Aku ndek bolos sitok iki ya Allah, jen gak telintil-lintil lesu. Kowe lo ngrepot yae. Mek ngrepoti tapi kowe sing gatel nih, ati. Sama dhewe ya berarti ya. Paling putune wis 3. Lah. Lah Lah ya. aku mantuku 2. Putuku 3, anakku 2. Tapi jek 6, jadi aku jek ayu alhamdulillah.